keragaman. Aku ora iso mingkem nek ngene iki. Ya. Ora. Kowe iki ayune ora rewel ngono lho. Iya, tera iya. Ya. Lakone kanthi laku tanganmu ki liyane gaya ngono ki ra iso to. Mbok sing rada demes kowe iki wong Yai Putri mbok ya pripun? nyekiting, tangane nyekiting. Tangan nyekiting. Diwalik. Nah, dalah. Ngono. Rumah saku nek wong bakul pitik mana. Kira bakul pitik. Yo. Kaselat. Alah. Balik eneh.